Bismillahirrahmanirrahim wa syuddidan nagara firdika bima la yaliku janibal kitab wa syuddidan lan den pangetake apa nagara ngingkari firdika bima ing dalem laku ake terkib la yaliku ora patut apa ma janibal kitab ing dalem arah-arah Quran ka ayu kola kaya ing den ucapake bi harfin ing dalem huruf min kitabillah sang kitab Allah zaitan ing zaitata ing huruf zaitah dadi gak pantes ada huruf zaidah dalam Quran seakan-akan tidak berguna. Senajan memang zaidah dalam ilmu nahwunya memang dikatakan zaidah, cuman seakan-akan itu di dalam Al-Quran itu huruf itu tidak punya fungsi kalau dikatakan zaidah. Wa katsirun tawung akeh minal mutaqaddimin sing ulama kang dene ku yasumuna. Iku yasumuna padha ngarani sapa takodimin azzaita ing huruf zaita din arani silatan ing silah tersambungan liko ni korani zaita ku yutawa salutin gawe tumuka apa bi zait ila naili gorotin maring margoleh tujuan tujuh soin kang bener kata sinul kalami koyo mbakusai kalam patazini lan maizmasi kalam wabadum setengah mutakotim niku yasum ya usamihi ngarani sopo ba'dum ing zaid mu'akid dan ing huruf kang muatake tuh tauket lah liat nang kura susyait deku yukta din teka ake bu zaid opo bu zaid bil kalam ni kalam li takwati krono muataken kalam watal tuwali tauket nang krono tauket nah wa alaysa Allah bikafin alaysa anoto rana sopo Allah iku bikafin dat kang iku bi abdu ing kaulani Allah itu bi'an ba'an jahidah cuman dikatakan ini tauqid gitu. Bismillahirrahmanirrahim wa kafalan nyukubi sebab bila Allah syaitan apaan oleh nyusani oleh sawaran yang kami selima dani Allah bahasa yang suci wujil. Tapi tadi juga ada yang saya katakan alastu birabikum itu juga zaidah cuman faedahnya katakan saja itu huruf tauqidnya.